Iya, aku diparani yo. Ketemuan ning taman. Yo wis. Seger tandurane. Ayam iki. Nah, lagi. Oke, seneng. Halo? Halo, Pede. Nandi Mas? Iso ketemu ora saiki? Penting. Oh iya. Nang taman yo. Oke. Ya. Yo. Yo wis ra. Ketemuan. Ah, suwe temen sih. Sak panas nang ini. Aku pengen ngomong ki Mas. Anu, hubungane dhewe tekan semene wae. Lah ngopo, Dek? Yo tekan semene wae. Lah masalah apa sih Dek ambek awakmu? Awakmu ngomong kaya ngono ambek Mas. Yo wis penting saiki awake dhewe putus. Teman nasibku. Sopo iki ya? Wale seperti ya. Ini sopo kae? Wih, wah. Duh, sopo ya wonge ya? Oh, lah kae wonge. Hei. Woi, rasa payu kowe. Wong ora duwe pendidikan babar pisan. Ada. Jagung akeh sukete ngene wae cilik-cilik iki. Panane iki ora nutup ragate iki. Panas wae diwales. Ini kok pesing-pesing ngono iki. Sanggono ini. Ya, cuk tenan iki bocah matane ora melek tenan iki. Wong iren. Duwi malah. Pring apa tone ni? Loro. Aduh.
Apa ngaji? Aduh, manuk kesayangan. Pring ra petok. Nanti wonge sing anu iya. Mosok sodoke rene. Wah, kae wonge kacuk aran wonge kae. Nanti wong ya. Ya. Payu apa ngilang ya ora ketemu-ketemu. Apa sih, Le? Wis ora. Apa? Ya aku. Apa ra wong jos koyo dengan wong siji mung kae bro nanti wonge. Aduh. Soalnya ana wong maju kok kae lo. Wis bedhe saiki dhewe. Ya ayo. Ya ayo. Kono rene. Ya. Ya tapi wonge ha. Saiki kowe ra iso lunga. Kowe mau ngopo kowe sembarangan. Ayo rene. Bocah, setan kowe. Coplokake lumpur. Iki kowe mau iki sing balang iki ngopo iki loro iki. Ayo Le, cepat Le. Yo Le. Oh.